pikir sesat. Yang suka pikir kali ya, nyanyi bareng-bareng. Dosa Ana Monina. Ana Monina. Yen ra gelem tak jak rapi, yen ra gelem tak jak gongi, sing ra penting pikir keri. Yen kowe gelem tak sayang, yo ojo mbok gawe bimbang, rasah kakean alesan. Percaya mantenan ne ora tuh syukura pikir keri, pikir keri, ketimbang loro ati. Iya kalau tak jak rapi, yang rapi belum tak jak rongi, sing ra penting pikir keri. Kakean alesan Darosa Darosa. Oh ini deh, terima kasih AM Promosindo, Bang Adi Marjono, terima kasih. Saya Ida coba. Nek iki penyendelane tak pompo opo anane gusti niku mboten sare kowe kuwi sing jengkelne opo dirasake ra kuat dibecake rasah dipikir mbok mikir sing liyane tresno ku sing gedhe kok pehne mbok mikir liyane sing nampa apa anane mending nyicil montor padha mumete nanging ana hasilnya ketimbang mikir kowe. Satu buah lagu udah. Apa mas? Bojokan.